وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ala hadiniyah wa ala kunyatin salihah wa ala man rasulullah salihun wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mola sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami. Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun basitul ma'ruf fi jami'uhu. Muhammadun sahibul ihsani wal karami. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun tajuru usnillahi qatibatan. Muhammadun shadiqul aqwali wal kalimi. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun thabitul mitsaqi habituhu. Muhammadun tayyibul akhlaqi wa syiyami. Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun ruhi
خير الخلق كلهم محمد حكيم بالعدل ذو شرف محمد معدن الإنعام والحكم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وبلنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد طبت مناقبه محمد صغر الرحمن بالنعم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد ضاحك لضيف مكرمه محمد جاره والله لم يضم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد يوم بعثنا شافعنا محمد نوره الهادي من الظلم يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد قائم لله ذو همم محمد ختم لرسل كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بسم الله الرحمن الرحيم نستفتح الجلسة بسلامنا وهو أهلنا وأسلافنا وباؤنا الصالحون الله يدخل نيتنا في نياتهم وعملنا في عملهم على هذه النية وكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعبد إخوان النبي المرسلين وآل بيته أجمعين والأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين ومصنف الكتب النافع أجمعين خصوصا إلى روح سيدنا الإمام مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وعباد الله بن أحمد وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي والمقدم الثاني سيدنا الشيخ عبد الرحمن بن محمد الشيخ والحبيب عبد العيد الأسباب أبي بكر العدني وسيدنا سيدنا الإمام فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سليم والحبيب أحمد بن محمد الحبشي والحبيب عبد الرحمن الجفري مع العرشي والحبيب يوسف بن عبد الحسني والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بارس إلى ركن الإمام الكبير القطبي الشهير والحبيب عبد الله بن أبي الحداد صاحب هذه الرسالة ثم إلى ركن سيدنا الشيخ مصطفى بن صلاح الدين بن عبد الرحمن وزوجته جاي مرحمة إخوته الشيخ زاني والشيخ عبد الحميد بن عبد الله بن عمر قطبي رباني والغاصي سمداني سيدنا الشيخ عبد القادر جيلاني رضوا عنه ووصل مغفوري مصائحهم وتلامذات والمنتسبين إليهم أجمعين ثم إلى أرواح أولياء هذا البلد خصوصا الشيخ مالك إبراهيم والشيخ مالان إسحاق والشيخ علي مرتضى والسيد أنو اليقين وسنن الجري والسيد عبد الرحمن ثم الحبيب أبو بكر محمد أشكاب ثم الحبيب علي محمد أزن أشكاب ثم الحبيب هارون بن عبد الله بارون ثم مغفورهم ثم إلى جميع مشايخ هذه الجهات بخاكهم على الله أصبروا عند الله الله يجعل لنا من الذين يستعملون القول فيتبعون أحسنه وأن الله يفتح علينا وعلى أولادنا جماعتنا
talamidana futuhal arifin wa ifaquna wa iyam bidin wa yahdina wa iyam ila sawa'i sabil wa yu'allimuna ta'wila wa yaj'al lisana Muhammadan lana syakhan mursyida wa inna Allah yutawilu amarana wa yukhassin akhlaqana wa yuwasi arzaqana wa yashfi mardana wa yu'afi mubtalana wa yuzabiduna taqwa yakhwaduna min kulli adha wal balwa wa yaqdi jami'a dinina dina dunya bil ma'asyirah wa dina al-akhirah bil maghfirah wa yahabu lana ma wahabahu likumal rijal min ulumin wa amalin wa akhlaqin wa niyatin ma ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-alim wal-alim wal-alam ya dzal kiram wal fuad wal ilham wal hadis wal fahm yasri minni bi nafatin minhu fi hadis ila misliha ilahi antiqni bi raqiqatil umma hatta talaqa minka ma la ta'ala wujudi hatta talaqa Jibril alaihi salam ya hadi ya rasyid ya alam al-ghuyub ya alim al-khafi ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin amin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qala Allah ta'ala wa la nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Terkait dari masalah kesabaran di dalam menghadapi ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan ini adalah ujian. Maka kita harus melandasi dengan kesabaran. Selama kita hidup, tetap kita pedang dasari kalian kesabaran. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah 155 ngantos 157. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat. Ila qouli ta'ala tumuka maring dawuh Allah taala wa ulaika humul muhtadun. Artosipun dawuh Allah taala mulai ayat 155 surat Al-Baqarah kengken terusaken ngantos ayat 150 itu. Menika wa ulaika humul muhtadun. Wala nabluwannakum lan yakti teman-teman nyubuh sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Sungguh aku akan mencoba pada kamu sekalian nyubuh bisyai'in kelawan swiji-wiji akan dengan sesuatu minal khaufi, diantaranya minal khaufi saking kewedian, ketakutan, saking wedi. Pertama, Allah akan menguji pada kamu sekalian, orang Islam khususnya, dengan sesuatu yang menjadikan mereka ketakutan, kirangan apa rupane, bencana, bala dan lain sebagainya, yang mereka merasa takut, diuji dengan perasaan wedi kalau setunggal. Nomor kali wal ju'i lan dipun uji kalian Allah dengan kelaparan, ju' lapar, paceklik, kelaparan, ketidakcukupan dalam maisha sehari-hari sehingga terasa lapar perutnya. Ranten napa ingkang dipun tedha, ingkang dipun dahar, ya mbake kalian keluargae kurang. Jadi
dicubi kalian Allah dalam keadaan kelaparan. Wa naqsin lan kekurangan, dicoba malih kalian rupane kekurangan bahan makan, kekurangan yotro, kekurangan kesehatan. Di antaranya kekurangan minal amwali saking bondo, kekurangan bondo dalam kehidupan sehari-hari ini nggak cukup kangge belanja sedina umpamane. Ya dipun cukup pasti cukup. Senajan cara akal itu kurang, mestine ngono sehari membutuhkan biaya sekian, tapi kok cuma sakmene. Disyukuri, ditambah Allah Ta'ala. Dipun tambahi kesehatane senajan sing ditedol iku ya kurang. Dipun tambahi ketakwaane, ketaatane. Nek purun mensyukuri senajan pedhi cara akal dianggap kurang. Nah niki wanaksin lan kekurangan minal amwali saking bondo. Wal anfusi lan kekurangan jiwa, kekurangan awake loro. Awake dicoba apa niku? Kekurangan pandangane, kekurangan kekuatane ngene. Wa samarati lan wowohan. Khususnya petani dicoba kenging penyakit sawahe kebone sehingga tidak menghasilkan apa-apa bahkan rugi. Dicoba kados mekaten kalian Allah Ta'ala. Nah ini. Nah, tiang niku nek sabar diuji kados mekaten. Kangen menyukani kabar. Sabar kados mekaten babasyir sabirin. Terusannya ayat ini. Babasyir mongko ngabarono kesenengan sama sira as-sabirin wong kang padha sabar nalikane diuji kados mekaten. Bab dipun janjeni kali Allah Ta'ala bijing wonten akhirat dipun lebetaken swarga tanpa hisab. Bahkan para malaikat kulo salam assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma badar dalam surat Ar-Ra'd. Orang-orang yang bersabar nalikane urip nang donya dicoba oleh Allah Ta'ala tetep imane, tetep ketakwaane, ketaate bahkan tambah meningkat. Dipapak oleh malaikat masuk surga dengan ucapan salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma badar. Hanya urip niki ujian atas kita meninggalkan dunia ini. Selama kita masih ada di dunia terus diuji oleh Allah Ta'ala, dasar ini kita sabar dan banyak bersyukur dengan Allah SWT. Terusanipun ayat menika ingkang terusipun Sayyid Abdullah bin Al-Haddad ila qouli ta'ala wa ulaika humul muhtadun alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terusannya ayat ini alladzina yaku wong akeh idza asabatuhum nalikane makenane menimpa hum ing alladzina apa musibatun musibah qalu maka padha ngucap sapa alladzina sing tertimpa musibah kala wau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi sak temene kita iku lillahi gupake Allah, kaduwe Allah, miliknya Allah. Kita ini miliknya Allah. Wa inna lan sak temene kita ilahi mari Allah rajiun padha balik kabeh. Dan kita semuanya akan kembali kepada Allah karena kita ini adalah milik Allah. Nah ini yang sing sabar kados mekaten terus Allah dalam ayat berikutnya ulaika alaihim sholawatun utawi mengkono-mengkono wong akeh utawi mengkono alaihim ing atase ulaika utawi mengkono-mengkono wong sing sabar kabeh ku mau dicoba bermacam-macam musibah kalian Allah alaihim ing atase iku tetep ing atase ulaik sholawatun utawi pira-pira berkah sholawat rahmat ta'zim bikan sholawat berkah disokno nang wong sing diuji oleh Allah Ta'ala
dia terima dengan ridho ikhlas sabar. Sholawatun min rabbihim saking pangerane alladzina wa rahmatun lan disokno rahmat Allah taala. Wa ulaika humul muhtadun lan iku wa ila akhir ayat iku wa ulaika humul muhtadun. Wa ula utawi mungkono-mungkono wong akeh sing sabar nalikane diuji Allah taala hum ya ulaik iku al muhtadun wong sing oleh pitutur kabeh, orang yang dapat petunjuk semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi sapane wong lazima kang netepi sapa wong asabra ing sabar kala wae nalikane diuji Allah taala dengan ketakutan, dengan kelaparan, kekurangan harta benda, jiwa, jasmani, wasamarat dan kekurangan buah-buahan nalikane panen, gak ono panen, gak ono apa niku mungut buah-buahan yang ditanam semuanya habis. Diuji kados mekaten nek wong iku mau netepi terus bersabar man lazima sabra ala hadzal wajhi ing atase ikilah wajah adzaqahu dipun paringi Allah taala adzaqahu mongko ngrasakaken hu ing wong sapa Allah taala halawat taslim ing manise pasrah Allah dikai manis terasa nikmat dalam hatinya senajan keadaane kaya ngono. Sebaliknya senajan hartanya melimpah ruah tapi nek dak nambahi takwanya Allah diuji sedikit wis ngorsula dan lain sebagainya, bahkan diuji dengan harta benda. Wong kekayaan itu termasuk ujian. Kecukupan dalam kehidupan ini, harta benda dan lain sebagainya, kesehatan semuanya ini termasuk ujian. Gelem bersyukur napa mboten? Apa oleh dikai harta benda harus digawe nuruti hawa nafsu, dikai kesehatan kanggo nuruti hawa nafsu mboten? Kita sabar dan banyak bersyukur nang Allah Subhanahu wa taala. Tiyang sing netepi sabar kados makaten terasipun Syekh Abdullah man lazima sabra ala hadzal wajhi adzaqallahu halawata taslim. Mongko ngijipaken utawa ngrasakaken hu ing wong sapa Allah halawata taslim dikai rasa oleh Allah taala nikmate ladzate manise pasrah dhateng Allah. Ketawakalanya itu dikai perasaan dalam hatinya nikmat ladzat kalian Allah Subhanahu wa taala. Wa rawahahu lan dipun paringi dikai apa itu kepenak, dikai kenyamanan ya Allah taala kehidupannya. Hatinya dikai merasa nyaman ya Allah taala karena kesabarannya. Wa rafahu lan maringi sapa Allah ing wa rafahu lan maringi kepenak, maringi kenikmatan, keenakan sapa Allah ing wong biro ridho lawan ruhi ridho lawan keridanan Allah taala. Wong kuwi oleh ridane Allah taala nikmat hidup ini. Lazat oleh melakoni ibadah datang Allah taala. Terasa nikmat, terasa lazat dalam kehidupan ini. Luwih-luwih nalikane ibadah datang kersane Allah Subhanahu wa taala. Lah kita sampun ngrasaken napa mboten lan iki dipun tangataken dhewe-dhewe. Awake dhewe iso tak ngrasakno nikmate ibadah, lazate ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawahu bi ridha wa sayati insyaallah. Lan bakal teko insyaallah lamun kersane sapa Allah taala apa zikru ridha nerangno masalah ridha. Dalam kitab berikutnya akan datang ya, keterangan bahasan masalah ridha. Terusipun Syekh Abdullah jadi insyaallah mongko bakalan bakal teko akan datang
insyaallah lamun ngersakno sapa Allah muga-muga kita niki dipun kersakaken kalian Allah waget terus ngaji ngantos mangke dumugi datang bab ridho niki bab niki dawuhipun Sayyid Abdullah sayati insyaallah taala dzikrul ridho fima ing dalam barang ba'da ing dalam sawise ikilah keterangan ikilah pengajian kirangan teng mriki kirangan teng dinten litune yai litune maka panjenengan manggihi babagan masalah ridho datang ngersanipun Allah Ta'ala tentang apa yang dikehendaki oleh Allah datang kita sedaya. Al-babusani utawi bab kang kaping pindho sabar menghadapi sesuatu yang kita tidak suka kan dibagi kali asabru alal makarih nawani kan kata teng Injil sabar ing atase perkara sing tidak suka kita ketinggi kita tidak suka dengan sesuatu yang datang pada kita ini rupanya diantaranya sakit kekurangan kelaparan kan tidak suka sing pertama langsung saking Allah boten litang boten sababiyah tiyang lintu lah sing bab kedua niki al-babusan utawi bab kaping loro nasabri minal makari setengah saking apa itu perkara kang disengiti perkara yang kita tidak suka yang kedua yang harus kita hadapi kita sikapi dengan kesabaran yaiku ma barang yakunu kang ana apa ma iku min kibaril khalqi saking arahe makhluk artinya datangnya cobaan usia itu dari sesama manusia enggak langsung dari Allah hakikate saking Allah cuma pelantaran sangka menungso sangka bojo sangka anak sangka dulur sangka kanca sangka wong liya niki datangnya ujian itu bab sing nomor kali sesuatu yang kita sengiti kita tidak suka yang datangnya dari orang lain dari makhluk ma yakunu iku barang yakunu kang ana apa ma iku min kibalil khalqi saking arai makhluk bayane minal ada saking piloro atau orang lain menyakiti kita jasmani menyakiti kita dalam hati rohani pun sakit diilono utawa disakiti dengan apa sing menjadikan awake dhewe iki terluka minal adza saking piloro fin nafsi dalam awak ada orang yang menyakiti kita jasmani kita dipun sakiti kirangan apa bentuke wal irdi lan kehormatan kita ini difitnah dan lain sebagainya yang menjadikan hati kita ini berubah sedikit loro ati lah ngono ta niki mulai diganggu kehormatan kita diilono dipaidu dicaci maki dan lain sebagainya difitnah termasuk ini filai wal irdi kehormatan kita wal malilan bondo harta benda kita dicuri ataupun macam-macam kan yang dari perbuatan orang lain sehingga harta benda kita ini kehilangan. Ini nomor kali kesabaran dalam menghadapi musibah yang datang dari orang lain. Wa yahsululan hasil isane hasil dalam kesabaran tersebut apa kamalu sabri sempurna kesabaran. Kita ini nek ngelampahi napa-napa lan diupayakan sebaik mungkin. Napa mawon kebaikan yang kita lakukan ya diupayakan sebaik mungkin, yang paling apik diupayakan kita lakukan. Mboten kok saenake wis sing penting lah sembahyang, sing penting lah ngaji, mboten. Sebaiknya yang paling baik kita ini bagaimana dalam sholat, dalam ibadah, zikir dan lain sebagainya. Ini termasuk
dalam kesabaran ini. Sempurnane ya nopo bisane hasil. Wa yasulu kamalu sabri lan hasil apa kamalu sabri sempurnane kesabaran. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono napa niku musibah. Bikafi nafsi si tunggal kedah bikafi nafsi mekek nafsune. Amarahnya ditahan, nafsune emosinya ditahan, dipegang, enggak sampai membalas pada orang menyakiti kita, pada orang yang napa niku mengganggu kita. Kita jaga, kita tahan hati kemarahan kita. Bikafi nafsi, nek kepengin sempurna kesabaran tersebut. Tunggal bikafi nafsi. Diilono, enggak ada dibalas, ngilono, disakiti enggak membalas, menyakiti. Ini ditahan hati. Amba tilmudi ambu tilmudi saking getinge perwongkang sing ngelarani mau. Ambu tilmudi pun sampai enggak ada tidak suka di dalam hati. Dohir pun sampai balas, diupayakan enggak sampai membalas dalam hati pun ngantos hati ini terus membenci pada orang tersebut. Terus anbudil mudhi saking getingi wong kang nglarani. Ingkana lamun ana sapa wong mau iku musliman muslim. Nek wong sing ganggu iku padha wong Islam ya wis ditahan. Tapi nek sing ganggu beda mati wong liya gari muslim ya kudu ya apa sikap kita ini. Ingkana lamun ana sapa wong sing ganggu mau, apalagi ya, maksudnya ingkang apalagi orang yang mengganggu kita itu menyakiti aku muslimah wong Islam. Kudu sabar, kita jaga pun sampai duwe hati sing apa iku keting tidak suka pada mereka. Justru sebaliknya atine dada ono sifat kasih sayang seakan ndak duwe sifat duwe kelakuan kaya ngene sehingga awake dhewe iki dilarani kaya ditungano lang tenan. Wong wajan sifate akhlake para wali ulama, para wali-wali Allah katakan kita kepengin tiru kaya ngono lang tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkana musliman apalagi lamun ana sapa wong musliman muslim. Wa anhu bisyari lan saking demen tumindak Allah. Lahu maring muslim pun sampai awak dhewe iki seneng balas tak balas lah. Awak dhewe dilarang tak larani. Ya padha elek. Wa anhu bisyari lan saking demen tumindak Allah dijaga. Wa kafil lisan turmale kedah jaga lisane. Lisannya dijaga pun sampai keluar kata-kata sing apa itu tidak mengenakan. Senajan awake dhewe iki bener. Nah, tetap keluarnya kalimat dari mulut itu berisi doa yang baik. Akhlakul karimah ini. Diwakafi lisan jaga lisane ani doa saking ndongakno elek alaihi ing atase wong Islam sing ngelarani awake dhewe. Didongakno api. Wakafi lisan antuai alaihi. Tiang niku nek ndongakno sae dhateng tiyang sanes diamini ya malaikat padha karo ndongakno awake dhewe. Iki enake wong iku didongakno awake dhewe. Lah wong ku wis kecukupan njaluk donga supaya usahae di apa iku dikembangno dikai barokah. Lah awake dhewe kok ya kita doakan. Nah ini malaikat ndongakno wong sing gelem ndongakno wong liya ora iki. Padha karo ndongakno awake dhewe. Wa kafir lisan ani doa alaihi wa tarki muakhidati. Sabar kedah nek kepengin sempurna kesabarane tarkil muakhidati ninggal balas. Tak sampai membalas apa yang dilakukan oleh orang lain sesama Islamnya sing menyakitkan kita. Tarkil muakhidati lan ninggal balas. Lau maring muslim roksan ditegesi roksan babar belas pun sampai duweni perasaan sing boten sae datang
tiyang sing menyakiti kita. Roksan babar pisan. Imma khilman ana kalane sikap sing kados mekaten niku wau khilman dengan apa khilman niku sabar, aris loman niku khilman, aris bijaksana, kesabaran kelomanan itu makna daripada khilman. Imma khilman wahtimalan itu betah tabah, betah-betahno sanajan dilarani kaya ngono. Wahtimalan betah-betahkan dilono dicaci maki ya wis sabar kita doakan yang baik orang tersebut. Wahtimalan lan betah-betahno. Au afwan utawa nyepuro. Wasofhan kan orang ngeladeni wis dadi reken dadi ladeni. Wasofhan lan orang ngeladeni. Karena tujuane napa? Iktifaan binasritillahi ta'ala. Karena ngalap cukup binasratillahi ta'ala kelawan pertolongan Allah. Cukup wis Allah sing nulung. Cukup wis Allah sing nulung kanggone wong sing diuji, disakiti. Zahir batin mbek wong liya wis pengenan sing mencukupinya segala-galanya. Tak perlu kita membalas. Saranipun Sayyid Abdullah mengatakan iktifaan binasratillahi fil awali ing dalam kawitane wa raghbatan lan demen ganjaran fi thawabi ing dalam ganjaran Allah. Seneng karo ganjaran Allah taala. Wong sing sabar kaya disono keutamaan fadl dari Allah, pahala dari Allah taala fil awali wa raghbatan fi thawabihi lan demen fi thawabihi ing dalam ganjarane Allah taala. Wasani utawi kang kaping pindho. Wasani utawi kang kaping pindho ayat asu lan tumbuh. Punika fi thawabi fi sani kawasan. Fil awali iktifaan binasratillahi fil awali wa raghbatan lan demen ganjaran demen fi thawabi dalam ganjaran Allah fi sani dalam kaping pindho. Nomor loro ya senang dengan pahala fadl keutamaan dari Allah. Wa ya pasulan tumbuh cukul dorong kesabaran sing kados makaten niku bisa munculno, bisa tumbuh, menumbuhkan, mendorong wayam asulan tumbuh. Ala hadza sabri ing atase iki kesabaran. Apa sing muncul, sing tumbuh yang mendorong pada orang tersebut? Apa ala ilmu, pengertian. Ilmu muncul dikai pengertian ya Allah taala. Bima kelawan barang waroda kang wis kualit apa fi fadli kadbil ghaibi ing dalam utamane ngempete apa iku murang-muring dikai fadl be Allah taala dalam hal masalah fadilah keutamaan wong sing iso ngempet amarahnya, ngempet murang-muringe. Iki termasuk keluargane bojo lanang bojo wedok iki ya kudu sabar. Nalikane Allah taala cinta pada keluarga tersebut dan akan memberikan sesuatu keistimewaan dalam keluarga tersebut ya diuji model-model biasa yang model kan wonten cerios lan nggih wonten suami istri sing wedok niku masyaallah keren sing lanang sabar. Selama niku piyambak niku mados kayu nang alas. Lah tumpakane niku macan, lulut macan krana kesabarane nalikane nang omahe keluarga dicoba mbek bojone. Ketika istrinya meninggal dunia, karena saya lupa begitu piyambake balik nang alas maneh, dalem macan marah. Karena sing gelem ditumpahi ngadung aja. Lah niki fadilah kautamaan wong sing sabar. Sebaliknya nggih ngoten, sedaya keluarga niku dipun uji oleh Allah taala.
sesuatu yang tidak suka akan datang. Sing wong lanang gak seneng kaya ini kaya ngono muncul sabar. Sing wong wedok gak seneng kaya ini kaya ngono muncul sabar. Dikirangan niku wau iki anak dulur lan saben unggalanipun. Yen iki wau dasar. Nek kepengin hasil kesabaran, sempurna kesabarane nggih niku wau pun sampai nggadahi apa itu mendung amarah, tetap bersikap berbuat baik dan mendoakan yang terbaik bagi semuanya yang nyuba nang awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yab'atsu ala sabri al-ilmu bima warada fi fadli qabil ghaidi wa ihtimalil adha. Lan betah-betahaken piloro. Wis dibetah-betahno lah. Dak suwe paling dilukas wis dak ana apa. Isbir qalil, bersabar sedikit ae dulu ae wis dak ana apa-apa wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ihtimal ada wal afi 'anil nas lan nyepura dateng manungsa. Wong sing ahli nyepura nang manungsa terusane kitab niki mangke minggu depan akan diterangkan ya Allah pangeran akan memberikan apa kepada orang yang selalu memaafkan dan berbuat baik kepada sesama manusia. Ala hadini sumakola wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma nas'aluka bi haqqil fatihati ma'adhab wa sab'il mazani an taftaha lana bi kulli khair wa tafaddal 'alaina bi kulli khair wa an tu'amilana mu'amalatan lil khair wa an taj'alana min ahlil khair wa an taqaddana fi dinina wa anfusina wa ahlina wa aulatina wa dalamina jawatina wa sahabina babina min kulli mihnatin wa fitnatin wa husin wa dhair innaka walikul khair wa mutafaddil bi kulli khair wa mudil bi kulli khair ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa Muhammadin wa alihi wasallam bil qabul wa bi sirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.